Nek sira kepengin munggah derajate iku sedikit mengerti karo Gusti Allah. Ana perhatian iku mending. Nyong yo ora kepengin nek sira uripe iku susah ngisu. Makane aja ado-ado karo Gusti Allah. Aja pisan-pisan sira iku ngiwake urusane karo Gusti Allah. Unta sira susah uripe. Usahamu iku ora gawe masa depanmu. Oleh mengubah iku ora ngaruh nang rezekimu. Wis ditata. Seneng gak matur nuwun tok acara. Paham kan? Ngerti wong sing ada susah arep nang dunia karena dia iku menjauh karo Gusti Allah. Seandainya sira iku kandulan karo Gusti Allah, maka sira urip nang dunia iku serasa urip nang negeri donge. Indah. Ono susah. Biasa wae. Kelingan zaman cilik. Seneng ora? Gak tau kepikiran nih luru duit sekolah ngendi semuanya butuh dianani itu kan mangan-mangan turu-turu dulana terus keluar beda yang ini itu sirah itu iso seumur hidup kaya menunggu asalkan sirah itu rada karo Gusti Allah kaya ada menang negeri dong ya bentina gak tau kepikiran nih luru duit kepiye gak tau pikirane karo Gusti Allah tok ya tetep nyambut gawe sesuai profesine masing-masing ning sekedar apa jenenge melaksanakan kewajiban dan ketika melaksanakan kewajiban iku kok serius-serius kok tapi atine sama sekali blas ora nang kono dadi kok nang negeri dome ngono mumpung sira isih enom belajar ya bukan malas-malas santriku bukan pemalas. Semangat kerja sih mampeng tapi awak ndek ngerti kerja iku ora ono hubungane iku masalah ibadah nek ketok serius men iso nggo contoh